Nuwun nggih para kadang sutresna budaya kakung dalah putri ingkang sami minulya. Minangka ngatur pasugatan saking kawula sak rombongan jalma Pranajaya ingkang angka salajengipun ingkang angka kalih. Medalipun tari kuda kepang dalah Prabu Jaleng ingkang samiya katindak dening para putra wayah saking jalma Pranajaya ugi kerja bareng Vesia Pro Audio marak sawan ngabiyantara paring mangipur. Mugi pagelaran apit ngantos paripurna tansah manggih rahayu kalis ing sambikala ing masana. Ngaturaken sugeng siang, sugeng pinarak kanthi sekeca, sugeng amirsani ngantos titi purna adicara pagelaran. Nuwun. Nuwun. Jalma Pranajaya. Jalma Pranajaya. Bantiro dening Sang Prabu Jaleng Srenggi. Ayo budal yang terwajud, ayo budal, ayo. Ayo besek bocah bagus. Ejing bidel gumuro saking sajroning praja dongeng kang balakusma aprabu sananira ler sarya wedalira saka ing seloniti
sopadangi jagat domono maneh ya cuma kebo-keboan. Ayo yo. Ayo main kawin-kawinan. Kawin. Bang, ayo main kawin-kawinan. Daripada kawin tenanan, pikiran pusing tidak karuan. Naik ranjang, ya cuma ranjang-ranjangan. Habis sudah pacaran-pacaran, habis sudah kawin-kawinan, punya anak namanya anak-anakan. Lagu-laguan, judulnya pun judul-judulan. Maaf ya bang, ini kan bohong-bohongan. Sama Pranajaya, Desya Ayu. Ayo main cium-ciuman. Cium. Bang, ayo main cium-ciuman. Daripada cium beneran, pikiran pusing tidak karuan. Belum dicium, kok abang nyosor duluan. Bang, ayo main peluk-pelukan. Bang, ayo main peluk-pelukan. Daripada peluk beneran, pikiran pusing tidak karuan. Peluk dipeluk, kok abang meluk duluan. Habis sudah pacaran-pacaran, habis sudah kawin-kawinan, punya anak namanya anak-anakan. Ini lagu-laguan, judulnya pun judul-judulan. Maaf ya bang, ini kan bohong-bohongan. Angsah lembah kang piniji
Karta marma sigra medal undang wadya pala pangku hormat kang para wadya nampi dawuhira tan wonten kang samya kantun among nenggo bendi bidal muling pasana pratama jalma prana jaya lumaksana siyaga ing baris siap siaga
indah hidup bahagia. Yang ku ingin indah hidup bahagia. Ayo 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 wes wayahe. Neng ayo neng ayo main gedel-gedelan. Kedelums kedelums. Neng ayo neng ayo main teman-teman daripada tebak-tebakan. Aduh Pikiran pusing tidak karuan. aduh. Mending kita tumpah beneran. Aduh. Gak lucu ah, gila. Yo, warah dise, Jalmo, Rono Jaya. Ya elah.
ingon sedene iki marang kita sami aja nerjang garis pinesti Gusti ayo dadi sukar saben siang hari marang kita sampai ojo nerjang garis pinasti Gusti ayo dadi sukar saben siang hari Dening Sang Prabu Jareng Sriyang Demi Mulang Asto Sang Panglamaran Tumujud Trek Kadipaten Kediri Badang lamar semua ning Dewi saka langit kang dome mulang Aboyong ana ing tlatah Gunung Kendhang oh kalakon geger paprangan bondo wapati ho ha ho he ho ha ho he ho ha
Son puji maring pangeran. Mugi kadang mitra sami. Lebih no sakehing bilahi kawu tansah ngabekti. Nyuwun tambahing pangestu. Salmo Prana Jaya kalis ing sabikala. Pomo wekas mami anak utu aja leno aja ngatungkul uripe lan aja duwe karapan arep pepaes donya siang dalu tenemot denoret manggihan toko Dino ayu kesayangan segoro matu ana ing negara angin cinta mulia tunggal eka aisi teru sabar sikar sinarengan sikap katresnan
son puji maring pangeran mugi kadang mitra sami kaleso sambiko tetapeno saking piwahi ajalakno ing patnunggil orang kapi sarta junjung budaya seni Jawi asli kerap ing tata krama para kadang mitra sami merasani budaya erete papat gunungipun Kang Ahmad padepokanipun tosaren gunungipun budaya Jawi asli naluri luhur kita ingkang sampun sampurna jama prana jaya jaya ing baya kalesa ing sambika di pantai tanah Jawa Selatan angker sunyi sepi hanya gelombang yang menggelegar mengantam kerang ketika laut pecah menyimpang dalam keheningan tersirat sinar emas gemilang bayang-bayang remang titian kereta kencana membungkuk di angkasa karena seperti roket membara gamelan Jawa bertaluan sayupi
Nuwun para Wayang Minulya. Minangka atur pasugatan saking kawula sarupangan ingkang angka 3 medalipun Tari Bujanganong sakmadya bala ugi kewan alas ugi banteng sura kang sami katindak dening para putra wayah saking Jalma Pranajaya. Pramila semengko kala ngaturaken sugeng sonten sugeng amirsaning ngantos titi purna adicara pagelaran Jalma Pranajaya. Sowan-sowan kutha Panaraga. Wah! Pilih sing enteng. Tindal dening para bujanganong terpilih, bujanganong terbaik. Atur wonten ing arsana sami minangka bujanganong saking Jalma Pranajaya. Ora delomok tenan. Yo alah urung wis guling.
Wong kancane ro nek wis minggir kok diterak jane. Malah mbok pindah sing ngarep to ya. Ning ndi? Ning kono ya. Rono yu. Ah, ya Mas, sumet. Oh. Kuali, Topengmu ki depno ngarep. Wes, kabur. Ya. Beri tepuk tangan yang meriah buat konco-konco Jalma Pranajaya. Ya. On. Beh. Dinggo, topengnya dinggo, ora dicekel ngono kuwi beh. Masalah. Madhep dhuwur, heeh. Ngono. On, Nyaro. Iki, gunung iki. Cek. Pacan iki Pak kono. Amit nggih, Pak. Ayo Pak, penontonnya sama ning isor, Pak. Utuk iki bose kok. Wah, bose dadi. Mit. Ora ngono kuwi lho. Ayo. Dhuwur. Maksudnya iki dicokot ngadep ngarep. Ben ning dhuwur ketok ngono kae. Dicokot madhep ngarep. Aku biasanya dicokot madhep mburi. Maksudnya iki cokotane iki lho, Mit. Ayo cokotane iki. Cokotane, Dicokot. Heeh. Ini. Nah, ngadep ngarep. Nah, tanjak. Tanjak sing apik. Nah, tangannya ngadep dhuwur. Nah, mlaku. Kitik. Piye to? Lah yo, Ojo sampe ngisi-ngisini. lah nyapa? Adewe ditimbali nek ringin 7 kene iki. Bulu Rejo. Kok ringin pitu gitu. Badas. Ringin Rejo. Kandat. Bulu Rejo. Nyun sewu pundi, Bu?
Bulur. Oh alah. Wis enggak. Iki bang dino rumah sing buanter bungok-bungok area kene lho. Ndi? Isor pet iki lho. Golek keroken nek. Pare iki nek wit pelem. Aman. Apa? Pelem ki lek wis kembang niki ndek enek ulere Pak Jos. Ujare sapa? Ora enek. Lah kok iso ngono? Paling iki 2 sasi 3 sasi kas. Heeh. Iki ndek enek ulere. Dan ulere. Tapi enek watune. Dan lewatnya apa? Lah dige nyawat. Ben peleme ceblok. Ora ning ngono ki ade meneng desa Bulurejo sing Bulurejo. Heeh, bener. Bu Apa? baik masyarakat Bulurejo tepuk tangan. Kok iso bisa lah? Lurahe sangat mendukung dengan adanya kegiatan pentas seni jaranan tepuk tangan. Kuwi tujuh regenerasi. Ini terbukti panitiane kabeh cah nom-noman. Enek sing tuwek sitok iki lho. Ndi? Kuwi ora tuwek. Kuwi sik cilik. Kok iso sik cilik piye Lah kuwi gigike urung tumbuh. Piye? Metik. Kok iso metik? Ora enek gigine. Ngawur ora oleh. Ora. Regenerasi. Panitiane nom-nom. Alhamdulillah tepuk tangan buat Bulurejo. Kuwi panitiane jos-jos. Rejo. Jo lali mengko lek iki kasile apik nanggap maneh. Soale apa, Bolo? Jalmo Bolo. Diucapkan selamat sore kepada Bapak dari pihak keamanan. Nembe rawuh ada dari pihak kepolisian dan juga dari Kodim dari Koramil. Badas juga hadir, nggih. Selamat sore dan nggih. Selalu mengawal kita. Benar. Untuk menciptakan suasana yang kondusif dan aman sejahtera. Agar apa? Agar izin kesenian khususnya di Kecamatan Badas bisa dipermudah dan bisa dapat segera diizinkan. Amin. Tepuk tangan dulu. Wis ngene iki sampean kudune ya iso kudu joget. Joget wis. Joget atraksine urung. Atraksi lho. Kowe wis atraksi rong? Ya wis. Endi? Urung ya. Durung. Mas Tiro sampun atraksi napa dereng? Dereng nggih. Pisan nih. Ken atraksi riyen nggih. Sareng-sareng Jalmo Pranajaya. Ayo. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah sebuah atraksi salto belakang. Dilanjut atraksi jalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyampe. Siapakah dia? Ini dia. Ada. Loh, ayo. Moh. Loh, piye toh? Lek mun nyiarne ki elek kok. Tak siarne yo, disiarne. Adewe iki sebagai kanca ki disiarne ben padha tepung. Lah lek mun nyiarne nang piye? Sebuah atraksi salto belakang. Apik, Dilanjut berjalan menggunakan tangan. Iya ta? Kok wong kencing manis ngono. Jalan menggunakan tangan. Iya, Om. Apik kuwi apik. Dari seorang manusia. Iki sing bare iki aku ndak demen iki. Muni oleh. Muni oleh Kepala. Terus no. Nyambe. Desmu nyambe apa ora? Ya uduk. Lagi nek nesu. Lah nesu. Loh. Berarti nyambe. Berarti lek nesu nyambe. Rekokno penontonen. Niki ndase wong mau nyambe. Ndase wong mau nyambe. Sik Mas Jos. Kok kirek piye to? Piye to iki? Malah kirek. Sapa sing muni kirek? Niki kados napa dase? Ketek. Leres. Ngono kuwi lho sampean iki. Enggak omah mulane kowe iki mulane lek tanggapane sesuk-sesuk aja gendas sing iki. Iki mang kesusu mergo mamel sing mang. Ndas sok mamel. Sok mamel. Anenge yo iki. Kowe wis auto. Wis atraksi Wis salto. atraksi. Rono. Oke. Kowe urung ta? Atraksi dhisik. Tak kira langsung kon minggir. Gak, atraksi dhisik. Ya. Ayo. Beri tepuk tangan yang meriah. Tepuk tangannya mana? Ais. Lompat kodok becok.
tepuk tangannya mana? Ini. Iki sisa atraksi. Wes. Ah, Wes joget. wes joget, Wes atraksi. wes. Ya. Ya, Sing iso atraksi minggir ono. minggir ini. Lah kok nyapa minggir ono? Hah? Lah nyapa minggir ono? Kowe wes joget. Wes, Wes atraksi. wes. Berarti iso Atraksi karo joget. sing wis atraksi Minggir rono. ini. Heeh. Wong karek ngomongi wayahe atraksi. Lah kok nyapu to Mit Rono ki? Kowe wis atraksi. Wes, Berarti iso atraksi sing wis atraksi minggir ono. minggir ini. Lah kok nyapu Panggarono ae? Aku ra iso atraksi. Aku tak minggirin. Kok omong ket mau ini cak kok. Ngene iki dhewe iki isin aku kene iki. Lah nyapa? Aku main ning mantanku. Ndi? Contoh kae. Ndi? Kamu ngojok ning kono iki. Endi? Karo anake iki lho. Kowe iki nang ndi kok duwe mantan? Iya, cekel-cekel. Nganggo iki. Sayangku sing ayu dhewe. Ada. Tangane kok ya iso kober ngene-ngene bareng. Ora, pitung tahun ra ketemu lho, Mit. Kok iso ngene iki mau kiting. Pitung tahun ra ketemu lho. 7 tahun. Lah kok wis duwe anak sitok lho. Wancen bar mau ngene ini mau tinggal mulane anake yo semene gedhe. Ora. Kisok waline ya awakmu lho kisok. Aja to. Purun apa? Kok senyum tok to? Sing jaman SMP ki aku mbok. Ono kae. Piye? Zaman SMP piye? Ning kantin. Lah yo Ora nek wong. Heeh piye? Ono. Cangkeme malah koyo iwak koi nyebek. Pak koyok. Wong lise yo manis cantik. Jajal. Sayangku sing ayu dhewe purun apa bakal tau usahake ibarate saisi bumi nggo kowe. Ya ampun. Kok gila aku suwi-suwi iki. Kita semangan apa to, Mit? Hah? Kucing ngono. Ambune solar. Solar apa wong aku yo mangan jatah kok kene yo. Tapi kan dicintaku yo bangga cantik. Cantik. Kok pun dicantikku ya. Lah aku yo nggawa cantikku. Endi? Oh, ayangku. Endi? Ah, delok niki sepoti Mas yo, disepoti ayangku rene. Sing di to, Mit? Alah delok ento. Lah emang gowo to? Disepoti yo. Ya Mas ya. Ya. Iki lho ada ayang-ayangku kok. Endi to? Iki lho sik to. Ning jero iki lho, wonge neng keh ruang pos Yandu Seruni iki lho. Alah. Aja kok omong nih. Endi jajal to celuken? Iki lho, ayo disepoti Mas. Mas Sotot. Sayangku. Ayang Anggi. Rumah satimu sing nggawa ayang mek kowe. Wah, iya jelas. Aku yo nggawa ayang. Iki to, Mit. Iki Uduk. wow, tuh to. Cewek. Ayang Anggi. Asik. Ayo ayang dong. Sini ayang. Iki, Mit. Iki, Mit. Alah, alah. Sing wedok ayune Sri Kandi. Lah sing lanang kaya pendosa. Kaya apa? Pendosa. Demi kaya kowe iki. Lah. Iki tenan cintamu ya. Cintaku ya iki. Jajal lek tenan pomo cintamu iki buktikan. Alah, alah. Heeh. Sayang, kamu tadi kesini naik apa sayang? Naik angkot. Naik angkot. Naik angkot. Ngerti apa naik angkot iki? Apa? Kol iki lho, kol. Kuwi to sing anu ki lho. Bisa terminal cilik, mobil maksudnya cilik kae lho. mobil. Heeh. Kita tadi bersamaan ya sayang ya berangkatnya ya. Sak mobil aku. Satu mobil ngono. Lah iya satu mobil. Oh, ndang. Dhek sing numpak sak ndang mburi, Heeh. aku sing nang ngarep sopire. Loh. Kuwi pito Met pasti? Sak mobil. Sak mobil. Heeh. Mbake ning ndi? Nang mburi. Ning mburi, saman. Nang ngarep. Lah kuwi ndak ojol to. Sing cantik, sing manis, romantis ngono lho. F ya Mas ya. F. F meneh.
Mentanggapan no A minor karo F. Iki F iki. Kaya genah-genah aku bahasane nadane blendes kan. Lah iya. Ora iki tenanan Kandang. Isin aku. Loh, lah kowe karo kuwi. Loh. Aku karo cintaku ki. Lah jareke cintamu mang kuwi. Wah, ndakno cemburu to nangis to. Wis Oh, di. kalau nangis ya Iki lo. pindah karo Pak Yu iki. Sik. Pindah karo Pak Yu wae. Kok malah Berarti aku karo sapa iki? ya karo cintamu keno kok. Sini sayangku. Iya ampun. Loh, isin malian. Piye? Isin. Carane dirayu. Oh, iya. Benda isin. Sini cintaku. Wah, sepatu lek ngono kok nek SD pangga enek. Endi? Kuwi sepatu lek ngono kok nek SD lho. Kaya sampean sik mbok simpen. Berarti cewekmu ki tetap menjaga bodinya. Wow. Biar tetap memiliki body goals. Body goals. Oh, jadi ukurannya sepatu enggak munggah. Wow. Beda kaya cintaku iki deloken. Piye? Iki sing ndek kapan kae? Ya toh? Iki saiki ukurannya sepatu iki 37. 37 saiki. 2 tahun kepungkur kae ukurannya 42. Jadi sing digawe iki udah sepatu ngene iki tapi sepatu AP boot sakmene kae lho. Biar pengen ape ngarit to, Bi. Oh, jajal cintamu dirayu. Sayangku sini sayangku. Iya, beri tepuk tangan yang meriah dulu dong. Ibu anaknya sapa ya? Nyuwun sewu nggih, Bu. Nggih. Ya, Nggih. kapok. Ngapunten nggih nyuwun sewu. Rencang kula niki lek cetuk cewek ngeten ngatuk stepe gampang kumat. Ini menandakan bahagia. Bahagia ngene. Yang ngono kuwi bahagia seneng. Bahagia ki mbok ngene. Piye? Sayang. Wah, Ditekoki, saiki domisiline ngendi? sayangku, Heeh. kamu Sekarang Omah. namamu ganti siapa? sayang, kamu sekarang tinggal di mana? Kalimantan. Oh, Kalimantan Kak. Kok jauh sekali. Samarinda. Iya kah? Wah, Samarinda. Iya, Oh, Kang. kalau saya ini sama kire. Oh coba banter ngono kancane sing apik. Samarinda. Sayangku sudah punya anak berapa? Wah, iya. 3. Anaknya wis 3, cucune 1. Cucune ya ora apa-apa. Enggak apa-apa tapi panggah kinyis sini gila toh. Rayunan. Heeh. Rayunan. Heeh. Sayang, nanti kalau kita pulang kita nanti makan spaghetti ya. Iso. Mangan apa? Spaghetti. Nah, sini cinta sini. Situ makan spaghetti sini. Kamu nanti kalau pulang dari sini tak ajak ya sayang ya. Alah nih. mangan apa? Spaghetti. Kita makan mie pangsit ya sayang. Murah 7.000. Sing dhuwur high class ngono lho. Ora apa-apa, lek ku mangan kuwi nang tingkat 17. Apa yo? Dhuwur kuwi san. Sayang, nanti kalau kita sudah makan spaghetti, kita nanti makan lagi ke restoran ya. Alah, restoran apa ya Restoran sayang? sing Kita apik juga kerlip-kerlip. kita juga gitu. Nanti malam kita makan ke Sentoran ya sayang. Restoran, Met. Restoran. Kok sentoran? Terus kuwi lho pokok restoran. Isin aku niki. Kowe bulan kowe arep endi dolan endi? Nanti sayang, nanti kalau aku udah pulang tanggapan, kita main ke Singapura ya. Singapura. Loh, yo Singapura wong sugih bebas. Kita ke Semampir ya sayang. Kok Nyapa nyapo lho, Met. Kowe nyapa ora semampir? Ora numpak bis medun kono, Kok mari iso ngono tak Semampir? jak- medun kono, mari ngono tak jak dolan ning Taman Jayabaya. Iya, Mas. Semampir tutup lho wis. Semampir digusur Semampir barang. tutup lho. Didodok. Masih kok umapal langganan lho sampean. Langganane bose iki. Sayang, nanti kalau kita bulan madu lagi, kita ke Labuan Bajo ya. Labuan Bajo. Oh, ngono kae. Kowe nang ndi we? Sama kowe nang ndi? Aku ning pantai no. Pantai. High class, Apik, high class, oh. high class. Sama nanti. Anu kita di sekali berantas ya sayang. Cedek. Sing apik ya, guys. Alah, Labuan Bajo pantai yo ning ndi ngono. Efisiensi. Efisiensi. Iki aku menges rayu cintaku. Sayangku iso nyanyi. Endi nyanyi apa? Bisa, katanya bisa. Bisa, dulu Bisa. bisa, kita Dites dulu. yang di kerlap-kerlip itu loh. Apa dikerlap-kelip apa? Lampunya kerlap-kerlip itu. Oh, nang sore setopan Bang Jo. Met, sing hotel enek kerlap-kerlipe ngono kae bintang 5 raro iki besok ya.
Ayo mangane Tapi loto. bojomu, pacarmu bojak nanti. Mepinka. Pinka. Pinka kok pamernya apa nih? Sayang kamu sudah bisa bernyanyi? Oh belum. Oh, ndak iso nyanyi. Cintaku lek iso nyanyi deloken-deloken. Ndak iso nyanyi. Sik, Pak Jo. Sik. Iki mang bolo aku bar bolo rono lho. Oh, bola sing menang. Tumbak cucukan iki cah loro iki. Tumbak cucukan Ora ngene iki ngene lho ceritane. Iki sing nom ya sing nom. Sing wis arep anu Pak Jo, ngene-ngene aku tau nom lho Yohan. Sing enom, pasangane sing enom. nom. Nyuwun sewu. Ibuke sing sampun nate enom, pasangane karo sing tuwek. Aja tuwek ngono lho, yo met. Sing pernah muda. Bojomu ora iso nyanyi. Tapi lak iso joget. Iso joget. Lho anto cekelane apa? Duit lho. Lah. Orang kaya. Cekelane duit e bangga. Bojoku cekelane apa? Apa? BBKB. Di sekolahne. Mbok pamer lho. Sing penting lak nyekel BBK iso nyekel. Iso nyanyi pora. Alah nyanyi. Sayang, tolong nyanyikan lagu untukku yang paling romantis sayang. Apa bisa ya sayangku ya? Ora iso kuwi. Biyen mula sliramu wis keri. Lah. Golek bojo sing tresno welas sejati. Apa? Dadi entut. Lah aku lho, malah dinyanyekne Sido Rondo. Lagune iki sing terbaru. Kaya to. Lah kemeng Mas. Nah, iki lho. Lagune ngene lho, ngene iki. Lha ayo Jalma Pranajaya. Yo sing apik. Terpujilah tepuk tangan buat Mbak Mudin. Iya, lecet. Terima kasih nggih. Berikut nggih matur sembah nuwun Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Itulah rangkaian acara dari Purnawiyata TK Kartika. Badas mriki nggih menika dari siswa-siswi TK Kartika mau unjuk gigi. Hah? Piye? Endi? Alah. Sik kene tak usapane. Pak Guru, ini nggak pakai sepatu. Mana? Ini ndak pakai sepatu? Ya. Mulai. Lah iki lho malah sing wedok-wedok loro malah nggih sempak ning sirah iki delok. Iki ki yo kliru lek munggah iki kok ning ngono. Ini tuh namanya bendo. Apa? Bandana. Bandana. Lah kok kaya sempak. Oh, Apa? Perian rawang ini. anu sing setring-setring kuwi lho. Gestring. Ih. Sareng-sareng Jalma Pranajaya ya sayangku ya. Iya. Ada Elja Bro Audio dan Ada juga Vesya. Vesya. Potong sawe. Vesya Mas. Ya padha ae asine padha ae, padha. Jarek emang Elja. Vesya, ngapunten. Vesya Audio. Iki ya pecatan kok kono. Oh, no. Ya, ada masyarakat Bulurejo, Badas, Kediri, Jawa Timur, Indonesia.